Ya kowe ditunggu piyai akeh iki. Ya. Aku nganti tobat saiki manajemen Elisa iki wis nganti karepe maune sing ora nganggo ngerti-ngerti tambah Elisa nggih Pak. Lah ra tenan to. Tambah Elisa berarti tambah duite. Asik. Asuk. Kerupuk. Iya. Masuk. Ya. Sing mau ning undang-undang ora nganggo kowe iki bareng karo kowe terus do nganggo tambah-tambah ngono kuwi. Iya. Aku sok-sok ora tak omongke nek anu to panitia iki njaluk ki sok dadak. Nek kene ora kene mau Pak Arya ora ngendika apa-apa ora tak. Tenane. Kae beliau isih lenggah kae takon. Sing Edi. Kae sing nganggo ngagem topi kae. Oh, Pak ini. Siapa namanya? Pak Arya saka pariwisata. Oh, Pak Arya. Aku enggak suruh ditambahin. Enggak ditambahin. Yo aku nyanyi wae berarti nih. Arep nyanyi sakaremu arep salto sakaremu. Ra ngawur lho ana Iwan Fals lho, Pak. Endi? Ki tas hitam dari kulit buaya. Endi to? Sebelahe. Rama Candra kok. Mirip ganteng kaya Bang Iwan. Kowe kurang ajar kowe iki. Rama Candra kok dunake Iwan Fals. Yo pancen ganteng kok. Kan setingkat ngono lho, keren. Lekandani kok. Iya. Ya mirip ya Maya. Iwan Fals ki saiki ya wis tuwa. Ya sak Rama Candra. Ganteng, ora kaya dalang. Apa njur Candra Fals ya ora. Boten mosok ya Fals Rama Candra. Rama Candra kae iki nek muni sing nyangik awake dhewe mesti tekan ndi mesti mresani kae. Ya termasuk penggemar. Tur panjenengane iki wajib dicontoh. Aku mau dituturi karo Rama Candra. Dituturi ki apa? Dikandani kon menjaga kesehatan. Aku mau rak wis matur to. Sikilku kiwa iki titik-titik wis kram. Wis kram, Pak. Titik kram lah. Rama Candra iki, Mas, aku ki ngepit sedina minim 100 kilo. Beliau tahu tekan 100 Surabaya. kilo Rama. Tekan Surabaya, tekan Jakarta tahu. Ngontel. Ngontel. Yo ngepit basa Jawane ngontel jarene. Santai, aja jengkel. Ora yo ngepit. Wah, mulane aku tuku pit tak niati tenan. Saiki ngepit terus sadurunge berangkat wayangan ngepit terus. Wah, mesti kudu golek keringet aku. Sesuk nek kesel sikile iki golekke mesin wae nggo ngeprak kuwi. Darine ora kesel. Dadi tinggal dipencet muso ngeprak dhewe tek ngono. Kangelan banget. Ayo sing. Idemu apik lho idemu. Ya kan. Ning engko nek iramane cepet karo alone iki rak dadak nyetel meneh. Mosok tundra tang ning no nyetel kecepetan. Iya. Digawe mixer ngono lho Pak iso. Nek iki kan wis ana dhewe, iki ya tak setel. Oh ngono. Heeh. Iya setelane kene. Ana setelane. Nek kecepetan ya tak degep sithik ngono wis. Kendo dhewe. Ana mixere berarti. Ora mixer. Heh? Mic. Wah, anggere iki kecepetan ngono tak degep langsung iso alon dhewe. Alon dhewe wong lara. Heeh. Sesuk aku diajari panek. Aja rasa. Ya aku kan yo dalang pada age. Dalang rak S1 wingi. Iya. S2-ne kan wis ora dalang. Kowe wis iso kok kowe wedi to nek aku dalang wedi ra payu. Sing jenenge dalang wedok ki ya nek ora duwe power swara sing gedhe kuwi angel. Mergane orang tidak bisa menikmati karakter wayang. Ya bener ya. Ya iki lanang-lanang kabeh. Dulu dalang putri yang terkenal ki Bu Harni. Bu Harni Sabtowati. Suarane mergane gedhe, panjangane iki mesti suwargi ki udut kaya wong lanang kayak ngene iki. Berarti nek aku kudu udut. Ben suarane gede. Sakarepmu nek kowe nek arep langsung gede kae apa untel kae lho. Ontel apa mangan pit? Ya ora kuat cangkeme. Ontel iki kaya kae lho apa jenenge iki? Hah? Kembang sukun kae ontel. Kuwi nggo ajar udut sip. Apa kaya ngono kuwi? Wah iya langsung gede sisan aja sing tanggungan. Heeh. Ya. Nembang apa sa? Pamunduntane napa niki wau ketoke kata Sesideman ana apa bangkuning ana. Terus apa jenenge iki warna-warna apa kae? Ya, heh? Bodang kuning. Bayar piro? Mudar ora we. Kapokmu kapan? Bodang kuning.
50 karo gawa mulih. Ya mana? Aku selawe wemoh nggo mulih. Ana sing gelem 50 go mulih. Oh emoh selawe nggawa mulih Elisa. Ora sudi. Wis marai pecah ndase nang omah. Iya. Lah ngopo to, Pak? Aku yo mangane rakeh lho. Ora mangane le akeh, omonganmu iki lho sing marai pecah sirahku. Iya. Omongan ora genah, mesti aku disengiti tangga teparo. Kenapa? Kowe mesti nek omong nang omah bengak-bengok ora karu-karuan. Iya. Ayo wis tau tak oyak ya, Pak. Ora duwe tata krama. Iya ora apa-apa. Bahasane ting pletot ora karu-karuan. Nek kan menghasilkan. Iya nek menghasilkan iki menghasilkan, ya yo. Ngono lho. Termasuk apa jenenge iki? Subscribernya nambah. Nambah. Lah iya, berarti aku sesuk ditambahi lho, Yohan. Beres tak ora usah kuwatir, wedi we akeh ngono. Apa wedi? Wedi. Wedi napa? Wedi pasir. Oh, pasir. Nggo apa? Oh, nggo nguruki kowe ku. Iya, aja jengkel, aja jengkel. Jengkel. Ora guyon aku nek karo Elisa iki wis biasa kok, guyon ki wis biasa. Iya. Nganti ana sing ngomong nek Elisa ki omongane sok neranyak. Lah Elisa ki ora dong kok dadine. Dadine wong iki kudune paham bahwa dia itu enggak tahu bahasa Jawa. Mulane nek diblusukke dhek ben kae ngonekke patakmu, Pak. Monggo patak iki kasar banget. Nek ya ora apa-apa tak ngapura. Iya. Kan tergantung yang ngajarin sebenarnya. Lah kowe meng diblasokke wong kok ya gelem. Lah berarti kowe yo sok mblasokke aku. Sing marake kesalahan wong kowe guruku. Ya ora. Kok kowe kok madeg dadi muridku ki lek mau bayar SPP dhek. Ora kok kowe muni aku gurumu ki lek mau bayar SPP kapan? Lah iki ben bengi ngrungokke wayangan kan tadi krungu terus mengko lewat lingkungan ngono ya kan guruku berarti kebanyakan pasien Nugroho gitu lho. Ameng ngomonganmu ki lho sing sok kekasaren. Iya. Kasaren. Rada dialuske sithik. Ya goleke amplas popo. Ha kene ngelikar ning arepku tak amplas kene. Mangsane ora. Iya. Dek ning Wonogiri kae. Aku ora isin kok. Nanti jalan mlaku-mlaku, Pak. Wah, ya aku melu aku tuku mie ayam. Oh ya aku melu. Tekan kono kan isih sore. Ya none wong wayangan ya. Aku mampir ning omahe wong iki, "Bu, ajeng nderek ngising." Waduh. Lah yo ngising. Bu, kula kebelet ngising. Aku wis omong to, nderek wonten wingking. Iki basa Jawa sing alus. Masalah wingking ki akeh, aku wis jelaske. Wingking ki nguyuh ya iso. Arep golek apa lah sakarepmu golek panganan. Ning basane Jawa tatarane ngono kuwi. Iya, tapi ning kebelet ngising. Ben paham ngono. Aku nganti mbok ibuke iki muni ya ning karo mendelik mripate kae. Wah, aku duh, ngapunten nggih Bu niki Piyai Sulawesi. Terus dalah ibuke, "Oh, yang Mbak Elisa niku to?" "Nggih." "Oh, mboten, monggo." Mau lak kuti monggo. Ora apa-apa to, Malen. Ora apa-apa ning aku sing isin. Eleh. Mau ditaruh mana muka aku? Eleman tenan. Aleman. Ya. Ayo, sesideman apa sa? Yes, Sideman. Sideman yang minta 10 lebih orangnya. Iya, oke banget sing minta. Iya. Wiwitane anderek sang peke Neno pria bagus. Sesone ana wong ngersake tak nai nomormu kowe ya. Aja, Pak. Aku ditelepon video call terus kesel aku yoan. Kabeh do video call iki nomere sapa meneh ana ya ngono kae macem-macem e. Nek ana sing ngersake bawa Mbak Elisa telepon sendiri saja. Aku siji wis kerepotan, loro bola-bali tok arani nyatut duitmu. Ya ora sajengkel. Ora jengkel. Ora apa-apa lah paseno wae. Wah, wis ora kepenak ya, aku kaya terbebani. Alah gayane. Ya wis Terbebani tapi kan untung.
Ning kowe ora apa-apa tenan. Tenan para popo ikhlas. Ya wis nek ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Aku reti ra apa-apa. Bayaran koyo sinden biasane ra apa-apa. Di aku bintang tamu ra masalah. Nah, ngono kuwi dadi wis ana kesepakatan disekseni piyai akeh. Iya. Enggak, engko nek tak kei nomormu wae ben kowe iso ngarani to. Mbak Elisa ke Jawa Timur berapa? 5 juta. Ngono kan tok tampa kabeh tanpa tak potong. Nek liwat aku kan aku iso ngarani sak-sake. Ha ta? Masane kaya nek Kabupaten Malang iki nimbali kowe ya. Kalau pakai Elisa berapa? Wah, Elisa sekarang ngaleman. Sing ngaleman ki aku pokoke to, Pak. Oh, sike, iki rak teknikku. Oh. Elisa itu sekarang ngaleman. Kalau sampai Jawa Timur kalau enggak 8 enggak berani. 8 nopo? Mboten napa-napa. Nah, rak tak keke kowe karo tengah. Selama iki berarti aku nabung ning konamu ya, Pak. Nabung dengkulmu mlocot kuwi. Sesuk tak tagih. Oke, wis reti aku saiki. Selama iki ra reti. Berarti nek 8 sesuk tak hitung dhewe, tak gawe catetan. Paseno kurange sakmene. Ya anggepe kowe iki pegawe pajak apa piye? Ayo gawe. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Neno Bendera terus kayungyon neno selendang kuning kang saking bukir. Eblek dicoblosi jungkat. Sapa anteng iki to? Ya apa jungkate linci kuwi berapa di? Iki nggo wadah wayang. Ora apa-apa, Pak. Mengko nek pas buka gunungan to, Pak, di vet engko kenoke iki lho, kenoke sanggule anteng engko ben kontal kan dur. Cung kuwi arep balas dendam. Aja mesake. Aja, cah apik-apik iki. Seneng aku nek ana iki. Oh iya. Cah pekok. Pekok. Ayam berpekok. Berkokok. Suara kurang pramono ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. 2 channel malam ini 18.000 penonton seluruh dunia. Wow, keren. Iya. Cuman wayang kulit itu cuman paseno loh. Kadang-kadang ngalahin musik-musik itu juga loh, Pak. Ya, live streamingnya ini. Kadang kalau kita mendapat trending topik di Trending YouTube topik. itu nomor 1 penonton terbanyak. Dan 18.000 ya, Mak. Iya, saka London, Chili, Taiwan, Jepang, Eropa. Iki Eropa juga banyak yang nonton. Eropa iki ngarani negarane Itali ada. Italia iki mau malah ana sing kiri niki nonton bareng Italia. Yo, niki sedulur kula Siwa Roberto Baggio. Siwa Roberto Baggio. Wow. Oh, Pak De Donadoni. Lek Maldini do nonton wayang. Oh, Lek Maldini pemain AC Milan. Oh, ayo do jeleh bal-balan kok Nonton wayang kabeh. Terus tresno sesi demam.
Mangane lara untu ora wong dipakai. Luwih becik patenono timbang kepisahan. Sulesta tak rewangi samutono lawan kula warga karbolan traputra. Liwat kencange. Wah, iki nek mungsuh Mbak Tatin rame cah loro iki. Sayange iki Mbak Tatin lagi nyatus dina ibu ele meninggal. Yes. Oh iya. Dadi izin ya, Mak. Izin malah ya ora apa-apa. Sesuk aku gawe grup dhewe karo Mbak Tatin ya, Pak. Apa grupe? Ya gawe grup, engko nek Tapi misale ora payu. apa-apa, suatu saat kamu harus bisa golek incon sing kira-kira kuwi sak rombongan. Dadi iso nek payu ki kowe karo Tatin wis dadi bintang tamu, wis ora usah ndodok golek liyane, wis Beres ya, Pak. nyambung. Wah iya. Terus regone Pak Seno Ora gampang. usah ngene. ngrembur, ora usah ngrembur. Sesuk kuwi diurus gampang wis. Aja kowe arep ngonekke aku mbati meneh to mingan. Iya. Ki dadi konotasine penonton ki elek lho. Dikira aku mbati tenan lho, mbiyen Dek Tatin muni nek latihan tak gaweke gulene ming gule kobis kae ya terkenal tenan. Aku tau ketemu wong ning Malioboro iki, "Weh, Pak Seno gule kobis, Pak." Ndasmu aku. Makane aja sia-sia. Dikira tenan e. Monggo aku nek nganu gawe daharane Ndara Wiyaga iki. Aku nek gawe daharane Ndara Wiyaga iki lho, mesti ora kurang lho. Iya. Apa misale? Tebaske blumbang, tak satke blumbang latihan rung karuan dadi gendinge wae. Iya. Tebaske blumbang, bleke pitik ra ketang sing do duwe do grenengan. Belah pitik apa wingi ketoke ya mung Indomie karo kuah we ben kok. Ngandel ora. Kowe iki seneng. Tenan aku mangkat latihan wingi sine Kowe tak wong mie. sepatane nek ora mangan iwak, lara wetengmu lho. Ana iwake tapi disuwir cilik-cilik. Aning arep disuwir kuwi jenenge apa aku tak takon? Ya iwak. Agene Ya tapi mung piro sak piring gede mine sak mene iwake mu sak mene opo? Oh ya sesuk. Belit kuwi. Sesuk tanggal 1 uyon-uyon kuwi. Wiyaga 1 sinanji ingkung 1 ning dina. Oh tenan. Wah. Ketok nek dokoh banget ya tenan. Ya seneng kok. Iya wis Siji oke ra cak masalah, kose, ra ketang Bapak. ming gemak dijembeng. Iya. Ya. Aku wedi nek Lisa muni tenan ngono. Engko nek ora tenan terus diomongke nang pementasan. Iya, kok tak duduhke ning vlog. Pemirsa, ya kemarin katanya Pak Seno mau memberikan ingkong tapi ternyata cuman sesuwir saja. Wah. Ya ora apa-apa. Iya. Aku tok kan neng kon chatting barang dos pundi Pak kabare? Gule kobis wah jan Tatin kene iki. Dadi kondang tenan ya aku. Padahal ya enak-enak tenan aku nek do latihan iki. Rokok ya ana. Nek ora apa-apa nek tak lakonane ayo iki nasibku kok. Iya. Luwih becik patenon apa kene? Ya. Liwat kijanging alisku kuwasa handang hatiku patiamu selingsir yoswaku aku isih mampu
Subuh ngarepi Ndelup Rapopo kancane nyambut gawe kok dhewe mangan gedaki mak ndelu. Mesake lho Pak, iki mangane mung ning tratak lho Pak iki bocah iki. Kurang ajar kowe yo ngene. Tenan aku karo Anteng ki cah kos mangane ning tratak. Nek mangan wayangan mangkat wayangan mangan, sesuk-esuk mangan bar kuwi turu. Kok mangkat mangan meneh, ngono ngirit turipe. Iya ya wis. Ya terus ki ora usah didelekke. Yo. Rasa isin kok ya. Gede mak. Ora tak delok kok aku arang madhep rene kok. Yo gak wis. Wis aku ora ndelokke wis. Kowe anggere aku krasa. Yo gak wis. Ndelup. Arang Anteng ki mbuh cara ngerti anu oh kuwi benak apa meneh. Iya. Wis Ra iso Anteng Pak iku. diencoki laler malah kono penyakite kowe. Lho ya. Iya caedan. Ditutup kok dinganekne ditutup. Kaya eneng wadahe wae. Ditutup. Ayo. Urip ana kudu genti kowe tatu kake isine kowe apa wae nadyan sesidem
matur sembah. Jangan lupa untuk datang ke sini Kaki Langit. Ada pasarnya juga. Ya, destinasi wisata. Pasar Kaki Langit jam hari Sabtu Minggu. Loh, kok Jam 6 sampai jam 12. malah hafal. Skandani, yo ngene iki cah cerdas sih makane larang. Di sana bisa jajan macem-macem, ono bontil. Apa? Bontel. Bontel. Terus Bontel ono miletek, ono Hah? miletek, ora mi dikletek kuwi iki mine lempah apa piye? miletek. Ayo mi kok dikletek iki mine loro. Kok kletek? Kudu kletek, letek. Letek, Letek, letek. Le, tek, tek, letek. letek. Tetep ra Letek, iso. pecel, bubur macam-macam. Jangan lupa berkunjung ke sini ya. Iya. Wes rampung. Matur suwun. Ya pinter saiki ya iso dadi duta wisata.